enak. Gosek, laran sik. Iki mangono daya jebule. Lha iki ome wong sugih nek daya busuk. Teko-teko nek nyoba piring muluk sego enak. Bocah kok le sembrono ngene. Lah wong aku sing ndek omah jong ndek esuk urung klebon kok. Malah teko-teko mangan. Nyisani sing ndek omah. Mangan mbok mangan ta urung? Mangan. Lah yo ngene. Donya dingenekno. Lha iki bondo lho, Cong. Lho, iki piye? Ngene iki. Mangan deh. Lho kok akeh. Ampun, Pak. Lho. Wah, repot. Lho kowe nonton sego iki mangkon ndi? Nek maringi Mbok Le. Kowe urung mangan. Derek Pak Le. 3 dina dereng klepon sego. Ya bang bayi. 3 dina ora mangan. Dereng Pak Le. Lah iku sosem gak kalet. Le, Pak. 3 dina kok ora mangan. Ya bener lah. Wong ancen kowe wong pelarat. Sing mbok pangan opo? Pancen Itu ning kene. Sego iki ning buri pirang-pirang dina. Dadi kowe weteng muluwe to mara rene. Kowe kok apa langgirane waya sego mateng kok pas enek mara. Luwe wetenge. Le, Pak Le. Kepengin mangan. Tak dulang aku gelem. Sampeyan dulang. Aku ora duwe anak, nyidam kepengin roh rasane dulang anak kok ora tau kelakon. Nggih, Pak Le, nggih. Mangan sing waret ya. Nggih, Pak Le, kula purun. Tak dulang aku. Nggih. Mangap sing ngombu, Cong. Sithik-sithik mawon, Pak Le. Gendang waret. Oh tak imboi ya. Engko nek kurang sego ijek pirang-pirang dina. Nggih, Pak Le. Mangan ya. Tambalik kok. Iya wong urung mangan kok. Mangan tak dulang Pak Le. Mangap sing ngombu, Cong. Iki lho. Donyane sapa mengenene? Bandane sapa nu sedamu? Romancawi bondo tinggalane bapak. Sajakane wangger wayah mangan moro, mangan bar mangan muleh. Kula boten jalan. Canem kok kaya kowe. Yo kenan kowe ora mikir golek. Jenenge nek kepengin mangan iki nyambut gawe. Entuk kaya dinggo mangan. Ora yakin lho kowe. Jenenge kowe. Wong sing nyageno. Wae duwe dulur sugih. Wae apa-apa murah moro juntak jantok. Kari mangan, biar mangan mulai, sesuk ngono neh. Lu atur ngene donyaku entek. Wajane, ndang mulai. Cepet aku nyawang kowe. Nyawang wong melarat iki wis ora betah. Panggure ndang mulai. Nggih, Pak Le, nggih. Balik ten. Wajane ora mikir bunuh boleh aneh-aneh kok kali murah moro mangan. Malah kowe mat. Iki mau lha apa lek kok kocar-kacir he?
iso malah kocar-kacir kabeh ngene sedene. Ya wis ya nek kaget iki diombeni sing akeh. Ngapunten nggih Mbok Le, jogane dadi rusuh. Ora apa-apa, engko tak resikane Mbok Le. Anu tak jempuke mangan meneh ya Le. Nggih, Tak Mbok Le. jempuke sego meneh. Iki diombe wis aja mikir mbokmu. Raketang piye-piye kowe jende Mbok Le, anggap aku mbokmu dhewe ya Le. Matur nuwun. Kok nek mbok pikir-pikir terus malah dadi penyakit lho. Ya wis tak jempuke mangan dhisik ya Le ya. Yo kok kebanget temen. Golek wis ayu, apian. Lho palek kok rupane wis ala. Lho kelakuane kok yo melu ala lek Pak Le. Ora sida mangan ombeni banyu sekenti ndara wareg dhewe ngono. Lihat dalah, lo jeneng kene iki mang. Rumangsaku wis balik. Yo ajen kerasan. Kulino ning omah gedhet. Gedhet sing dipikire ora nyampluk. Manggon ning omah wong sugih omah piye ngene. Yo ora mulai-mulai. Lho. Bermangan ngombe glegak-glegek. Lho. Kok kalek enteng malah wis kalong akeh. Wis ngombe ta urung? Piye? Wis ngombe apa durung? Lah ngene kok kandha urung iku piye? Ngene kok kandha urung iku piye? Mati aku. Wah lebar sekendi arep pedhot. Bocah kok gladang ngene. Delok sik. Ngapunten Pak Le. Rasakan tutut kok. Ana iku piye? Ana dicepet dadi guyu. Ngapunten Pak Le boten jarang kok Pak Le. Ketelak, Cong. Nggih kula nuwun. Dan mangan ngombe. Seger. Tenan. Iki lombe. Seger. Nah piye? Pak Le, ampun Pak Le. Nah piye? Ampun Pak Le. Dal apa? Sampeyan ampun nesuale. Piye? Kendine pecah niku lho. Apa? Kendine pecah. Lah dalah kendi pecah, donyaku ilang, 18.000 ilang. Kendi pecah, donya kalong, kendiku pecah. Hei! Ijoli! Kendi pecah ijoli. Lah sampean sing mecahno dhewe kok njaluk ijol Pak Le. Iya, Ini sampean sing banting dhewe kok. matekno wong. Gara-gara kowe ngene iki. Nek ora ana kowe ora ana kedadian kaya ngene. Aja mbok baleni nek. Boten Pak Le. Kowe anggere ora ndang muleh, tak undangno cah nom-nom tak bayari tak kon nepusi kowe. Ampun Pak Le kula tak bali mawon nggih Pak Le. Mas, kok nganti kowe ora ndang muleh, kowe dikaprui cah nom-nom ning kene. Nggih Pak Le. Aja ning kene kesuwen. Nular-nulari melarat kaya kowe aku. Gemes aku karo kowe. Anu yo Le sepurane yo Le wis goman tak selesete kok ora ono tak goleki. Dan nanti dipangan guri omah iku apa piye dijupuk yo Le? Dipangan kucing dase ireng. Kok wong Kowe kok sono ae. Ampun boleh kendine pecah. Lho lah yo ngene kok mangula rasa kandhani lele. Lah ora usah gemeter sawedi. Kok iso mikir si mbokmu ae. Boleh. Piye? Tenane aku mrene iki arep ana perlu karo sampeyan kok boleh. Ana apa Le? Arep utang duit Lah kanggo apa? kanggo baca isi mbok. Alah. Ora usah kondo utang karo sapa karo mbok Le dhewe kok muni utang. Ora usah utang tak wenehi nggo baca isi mbokmu. Bacake 3 dina, 7 dina Iya, boleh. 3 dina karo 7 dina. Beneran Le. Mbok Le iki rada ndek singgahan wong. Perkara sisa-sisa
blonjo tak ngehno, tak singgahno nyen biro kene. Ora ngono, roh Pak Lekmu dijaluk neh. Wong tikile ora karuan kok iso. Iki nggo banjakan simbokmu 3 dina 7 dina. Engko wayah 40 mara mrene meneh ya Le ya. Nggih boleh. Aku janji karo sampean engko yen aku duwe duit engko tak balekke karo sampean. Ah, wis ora usah, boleh ora arep-arep balenin duit kok kowe. Nggonen ra apa-apa Le. Kula singgah kene Ya. boleh mungkin nek ceblok ra sida go bancaki simbok. Ya disinggahno, ramu nyinggahno ndak balik lah. Nggih boleh. Aja kesuwen ning kene. Ndang mulih lah. Ndang Aku kok. matur nuwun karo sampean. Ya, ngongkon tanggamu supaya blonjo go bancaki simbokmu ya Le ya. Wes. Ngaten kula nyuwun pamit boleh Ndang mulih matur lah. nuwun. Ndang mulih lah Le. Hati-hati ya Le ya. Arep ning ndi? Arep ning ndi kowe? Sampeyan iki janji apa? Lho. Kok kok ngono? Oke. Lho iki sapa iki? Nganu Lho ya kok kok ngono? ora urus. Ah iya wong kok ngono Eh. Le. Bendone sampean iki Pak Le. Arep ning ndi kowe? Aku arep mulih Pak Le. Lah ya ngene, kowe nerak melarat. Wong tuamu ora kuat nyekel anak kowe, mulane kowe ora mudeng sopan. Kudune piye to Pak Le? Mulai ora pamit sing di omah. Kula pun pamit kali Mbok Le. Lah aku ora mbok pamit iki. Lah sampean ra ono mangkok Kang. Pamit sing apik. Nggih Pak Le. Aku njaluk pamit arep mulih Pak Le. Lah ngono gak bener. Pamit PLM ndang mulai. Eh. Wis pamit ngono kok Kang. Kang sampean iki lapor neh Le. Mergayoh ning omahe wong lumrah Ya, karo mergayoh ning omahe wong sugih iku beda. bedane Nek arep mulih, mergo mertamu wong sugih, saurunge mulih tak operasi. kok kaya polisi ae. Polisi tok sing operasi. Lah ya. Kok nek donyaku dicolong? Kula mboten ora ora ya, napa-napa Kang. kok Pak Le. Mulai yo mulai dioperasi sik. Wong dhuwit sak nggon-nggone. Kula mboten nyolong napa-napa kok Pak Le. Ora nggowo apa-apa Kang ben mulai lah, Bro. Tangan ki kok lho. Lah apa nek sampean iku Kang? Lho ya tenan. Lah iki ra entuk cemek sitok iki. Donya dingenekno. Wah, Kula nyuwun pamit Pak Le. wah, sik. Salah. Operasine urung bar to. Sampun pun mboten Pak Le. Wis go bendang mulai go panen. Lu. Iya. Iyalah. Malah telu, Malah mateni wong. Iki ra entuk sepeda listrik. Ayo, kula nyuwun pamit Pak Le. Ose. Napa meleh? Operasine urung rampung. Oh iya. Sik lho. Wong kok kaya sampean lepakne. Tak idoni kowe kok. Ah iya. Iki. Nu, Nggih Pak Le. jare emate mbok taleni ngene iki lha apa? Suwek Pak Le. Suwek. Nggih. Dipokno jare iki ben dibuak wenehi jare sing ijahanyar. Deponakan kok digarike budhe ora diisin. Pun jare niki lah mboten Engko napa-napa. sik iki suwek. Nggih. Suwe nyangkem kodhok ta nyangkem kajal. Ampun kodhok-kodhok lah Pak Le. Engko sik delok sik. Jare kudu libar untuk marai dhewe. Iya. Malah mundak neh. Lho. Sendanu, Nggih Pak Le. kowe kondi? Nek maringi Mbok Le. Ngono. Nyolong-nyolong karo aku. Donya wis turah. Kok mbok nehno karo sendanu? Duwe apa iki? Kok duwe apa? Ya duweku dhewe. Ya kowe kok duwe apa? Duwe sisa belanja kan. Sithik-sithik sisane tak klumpukno dadi iki. Lah maune
mulane kowe blondo dhuwit sing menehi sapa? Kowe. Yo balik ning asale. Pak anu Kang, Sentanu iku sapa? Sentanu ra ponak aku. Aku ra ndek anak karo sampean. Gantine yo Sentanu iku pek anak lek Kang. Ora buta. Duwe-duwe kok bacai simbok Pak Le. Lah apa mbok Simbok bacai? Simbok mati Pak Le. Heh? Simbok mati. Mbok mati. Nggih. Ya bener ah, wong melarat iku nyawane metet. Mergo pakanane ora enak. Mulane nyawane metet dan mati. Wis matilah. Timbang urip bakal pleni. Alah yo wong banget kok sampean. Wes ngene. Kejadian ngene iki aku ning omahe kowe nyolong-nyolong. Ndae ponak aku ora ning omah. Dinggo kesempatan karo Sentanu mora-moro njaluk mangan, njaluk dhuwit, njaluk mangan, njaluk dhuwit. Gegerku sing poklek ngrasakno Sentanu. Anane rene mergo ponakmu. Ponakan kowe ning aku gak duwe ponakan barat. Sing kuwasa ning omah kene aku ben Sentanu ora moro-moro rene rungokno. Wiwit dina iki pedhot sambung dulur kowe wong liya boyo. Kowe anggere wani moro rene tak sembelih kowe. Mboten Pak Le. Wis ora ono. Kang. Bisa meneng ta ora? Iya, yo wong. Jalu. Sampun boleh. Susane yo Le. Nggih boleh. Kali Mboten pamit boleh. nyepat. Sampean kono dibelehno kahanan titeni. Sing kandha sapa sugih tetep sugih. Ora ono. Waduh. Dadi kaya ngono kuwi patratan tumindak. Coba apa kowe ra ngelingi? Nalika kowe isih dadi wong mlarat, dadi wong ora duwe. Kowe kelakon nekat tumekane segara kidul muja kepengin dadi wong sugih. Penjalukmu dak turuti. Naki aku meling karo kowe apa? Arja Bondo. Sakwise kowe mengko dadi wong sugih, sepisan ora kena adikan adigung adiguna. Sing angka loro kudu seneng dono driyah marang sepadha-padha. Sing angka telu lan kudu seneng tetulung marang wong sing mbutuhake pitulungan. Kene ndi buktine? Apa wis kok tindake? Dereng kober kanjeng Ratu. Selagine karo anak keponakanmu dhewe wae kowe tegelan tolo dak sia kaya ngono, apa meneh karo wong liya? Mula saka kuwi Arja Bondo, rene kowe wis ngingkari janjimu dhewe. Bondo donya sing semenake bakal tak jaluk bali. Bondo donyamu bakal kabeh. Kebakaran! Pemadam! Kebakaran! Jaluk tulung akang jaluk tulung tangga-tangga Kang. Ya ampun, tanggaku ana wong kobongan kok do diguyu. Ora ana sing gelem nulungi. Omah kobong dadi areng. Duit 3 lemari kobong. Aku saiki dadi miskin. Mboten napa to Pak Le. Aku urung adus sampean kok wis bengok-bengok. Kendanu, Nggih Pak Le. omahku kobong nu. Omah sampean kobong Pak Le. Donya entek omah ludus. Aku saiki dadi wong melarat, Donyaku entek. Sampun Pak Le. Sentanu. Nggih. Kowe ponak aku lah, Com.
Jare sampean ora seneng di penggunaan larat. Nu, Nggih. aku iki lem lho. Ya, Cong. Nggih, Pak Le. Nu, aku ndek bojo bulem ngandhe tuwa ora ndek anak, Cong. Nggih. Kowe tak pek anak gelem anu. Sampean pek anak. Engko manggon ning omahku omah apik. Centonge Pak Le kok nggoni kowe aku tak gawe centong anyar. Ome sampean wis kobong kok sampean tawak-tawakno lho, Pak Le. Iya. Nu, Nggih. tak kandhani. Upama sok kowe iso sugih ning aja kaya Pak Lek ya. Lah sampean kene to, Pak Le. Asline lek iki sugih ning ora wajar rek nu. Lho ora wajar piye? Aku mek sugihan rek Cong. Jabang bayi. Sugih sampean. Mulane donyaku kobong. Sing tak pekno sugihan sapa jeke? Sopo to, Pak Le? Iku. Sapa aku? Kowe. Lah Jita kok mendeles urip ae. Lho kowe iki nyawa wong ta nyawa apa? Oh, lah wong aku. Dipekno sugihan ora mati kok donyane sing kalah. Ya ora iso lah wong aku ki wong apian, dadi uripku awet. Ngene iki piye? Piye neh? Kulino dadi wong sugih. Aku kadung klepuk. Ya. Dititeni tangga-tangga. Nek aku dadi wong melarat dadi guyu tangga-tanggaku. Lah terus. Disokorno tangga-tangga. Aku mau melarat. Aku kepengen sugih terus. Gentenan. Gentenan piye, Kak? Maune kowe tak pekno sugihan. Genten aku pekno sugihan lah ora apa-apa. Jabang bayi. Setane ra doyan rayen. Wong kok Ndak aku iki elek-elek wong ngono ngatak demit kok gak doyan. Ngono kuwi yo ora becik to, Pak Le. Sentanu. Nggih. Kowe pondak aku lah, Jong. Nggih, Pak Le nggih. ra isin. Upama kowe iso sugih, aja nganggo dalan sing ora bener kaya Pak Lek. Nyambut gawe adus keringet ya, Cung. Aku ban nyambut gawe sing tenanan kok, Pak Le. Ya, mulane kowe mumpung ijen nom, lunga nyambut gawe ning kutha, ben mengko duwe dhuwit saya akeh kowe iso sugih karo Pak Lek. Nggih, Pak Le. Aku wis tuwa mlarat ora kuat nyambut gawe. Engko nek kowe merantau entuk dhuwit, aja lali ya, Nu. Lah napa to, Pak Le? Aku tungono rokok, Nu. Nggih, Pak Le. Aku lek Kuwatir nggih. Ya, Nggih. kowe mengko saurunge lunga nyekar ning kuburane mbokmu, Cung. Piye-piye ku wong tuamu. Kono pamit golekmu sik. Oh, Lek. njaluk pamit. Niku wae kelakon ing disuwe aku dadi wong sugih duwe dhuwit akeh. Iya, tak dungak-dungakno. Uripku bakal dadi wong kepenak ya, Lek. Ning kandung rezeki. Mesen apa to, Pak Le? Lek embiku mbok apakno lah, Cung. Aku pamitan, Pak Le. Aku ngono-ono anu. Ya kepengin dirangkul. Aku lek meknu. Lah iya. Lah aku maune kok didugani kok. Maaf. No, Nggih, Pak Le. tenan nyambut gawe sing bener ya, Cung. Nggih. Nek entuk dhuwit aja lali. Apa meneh? Aku tukak-tukak nang. Nyambut gawe urung kok. Dong aku ya, Cung, dadi bocah sing pinter, Aku jaluk Cung. pamit, Pak Le. Iya, ngapurane Pak Le, Cung. Apa kok ngendongno tangan, Dek? Maaf. Ngene iki lho, ngene iki wis ndek bondo donya blas resik dadi wong melarat. Rupane lho kaya tikus kecemplung banyu. Brengos cukur, ora pantes, ora. Ora duwe rasa gede brengos, bener nyambut jabut iku. Ngono apa iku apa saiki, nge? Ngene iki lho mrengine suntuntutak saiki. Dibelane kahanan ta ora mungane wong iku aja mlepok.
nek duwe bondo. Jebule sing marahi mlebu kok iki. Pak Inggano nek ngono. Lah iya. Aku arep moro nang omahe tangga-tangga arep anggir lawang arep tak egoki. Ngemis. Enggak. Lape lapo? Aku arep njaluk ngapura karo tangga-tangga. Mergo bedina omong aku nglarani atine tangga. Aku arep tobat. Aku terno memoden. Apa lapo kok memodhe? Aku arep latihan sembahyang. Ah iya Aku arep tobat. tobat karo sing gawe urip nebus dosa. Alah, ya syukur nek sampean gelem tobat. Iya. Gelem sembahyang kok tak warai kan. Iki contone wong sing ora bener ben ora dinut karo dulur-dulur kene. Jebule tetembungan becik ketitik ala ketara. Aku tak tobat, aku terno. Aku terno. Lah, inget-inget terus pamit. Ini kita apa lah? Lah dia tangi kok isih sudah mbok tukari ae. Saiki nek gablok-gablok mangsane. Aku saiki uga iso ngamuk. Alah. Ayo. Gancengan. Sajane nek njaluk gandeng, anek mlaku tak ora iso kapan. Maaf. Bu, aku mah tobat, Bu. Timbang setan urip ning jagat iki mudah digeser setan meh sampean. Sentanu, kowe ora usah wedi kelawan aku. Yen pancene kowe durung ngerti sapa tenane aku, ya aku Retno Swida ya Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu Kidul. Napa sampean kepengin mateni karo setan monggo pateni setan. Ora, Tanpa guna setan urip ing jagat iki Kanjeng Ratu. Sentanu, aku ngerti sepiro ngganti sing atimu dadi wong mlarat, dadi wong ora duwe ngalor ngidul dece karo tangga teparo. Nanging kowe ora kena cilik ati, Sentanu. Manungsa urip ning alam donya waton gelem budidaya, tak kira kowe mengko bakal nemoni kamulyan. Lah iki ana dalan, Sentanu. Kowe leledan ana katon pejajaran. Mergo ratu ning pejajaran butuhake nom-noman kaya dene kowe, Sentanu. Nanging kula mboten gadhah kapisan menapa-menapa Kanjeng Sadurunge kowe Ratu. jumangkah, iki pusaka tampanana kanggo sifat kanggo. Sentanu, Kanjeng Ratu. aja kesuwen mondok ing papan kene, enggal jumangka tumuju ning pejajaran, Sentanu. Bagus pun jenengan Kanjeng